jambu alas nduk manis rasane najan tilas tak anteni randane ya 100 wis ya mlebu hah lha iki anake kami tuwa kok ngemis ae salah satu sih alhamdulillah wong Pak merah gelem ngetone dhuwit kok iso kon golekne neh to lah aku ki apa kotak amal apa piye kok iso padahal dia pengemis ya wes sing wedok gak joget nyanyi mau nyanyi nyanyi mau joget oh ndak alhamdulillah Pak Dar kalian Ibu Mbak manten Mas manten kalian pisan